Oke guys, kembali lagi ke channel Klopo Digital bareng Mang Rohman, tukang golek kangkung coy. Ini dapat pirang unting Mang? Halo? Ngomong toh Mang? Diwawancara. Yo, dapat 170-an Keseharian sehari. kehidupannya Mang Rohman sehari-hari guys, golek kangkung lur. Kalimantan kangkung payu, Jawa ora payu kangkung. Cari di mana Mang ini Mang? Cari di sawah-sawah, yang sawah nganggur. Sawah nganggur ya Mang ya. Pokoknya nek sawah parani. Emang ngikat loh guys. Daripada nganggur di rumah, Nah, timbangan tidur melulu, nggak ada pemasukan. nah betul ini Mang. Pas bangun lapar perutnya nggak ada apa-apa. Nah, Kalau ke sawah cari kangkung dapat hasil lumayan. Ini kilo lur. bisa beli ayam bakar, Nah, bisa beli rokok ini lur. untuk Ini tips dari Mang Rohman, ini suruh nanam kangkung, kon nandur kangkung lur iki lur. Ayo ning kono wong cek laos. Laos kae wong golek laos. Iki kangkung iki Mang Rohman tok sak lembeyane. Ineh lur. Niki kehidupan rumah Kalimantan Timur, Tenggarong Seberang. Wong ngoncak laos kae. Pemain film bakul gadu-gadu kayak guys. Saiki orang sempat syuting bareng nek sing ninggal ndek ini. Ya, syuting neh engko. Tenang ae engko ganti wonge ganti. Nganu engko. Dodolane ganti. Neng gubuk kono malian. Arep panen jagung ya an lungkas. Ngarep pesen jagung oleh. Iki kangkung ya nerima pesanan iki. Ya Mang ya. ya, Laos yang lima pesanan. Maos yang nerima pesanan kae. salam. Dong salam ya oke. Langsung ae pokoke lur hubungi YouTube-ku engko tak omongi sing arep tuku. Ono ya kegiatane. Ngeplok ini lek dadi duit emang gitu ya. Gur ngene tok ya, Mang. Kuwi wong tuwek sing Jawa sehari wis 500.000 sak wulan. Lur ngono sik lur. Utawa-utawa sing ndelok bosen. Lanjut nih sesuk meneh.